Jo layak, sama gegere njak putus terus. Tapi ra apa-apa, Dik. Loro atiku iki bakal takku sampe temakaning pati, Dik. Sik tadi, awakmu ngomong koyo ngono ora mbok sawang jitokmu. Aja pek benermu dhewe to. Kowe lho tuku es wong loro, aku yo meneng ae. Kowe mangan rambutan wong loro sampe mbok rawangi penakan. Wet ki lho, Dik, aku yo meneng ae. Mataku ki ra merem, Dik. Aku ki loro kabeh asline. Alah. Aja nangis. Sing uwes ya.